Bapak Ibu, para kadang kinase, simbah-simbah lan adik-adik, para romo, suster, bruder, berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi paosan Injil, kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung kados pundi ing tengahing pandemi menika kula panjenengan tetep saged ngrawat jagi panunggalaning pasamuan suci paguyuban murid-murid dalem Gusti. Awit menapa ing tengahing pandemi menika kula piyambak ngraosaken paguyubaning umat menika nembe krisis paguyuban utawi komunio ingkang dados jati dirining pasamuan suci nembe ngadepi tantangan ingkang luar biasa. Awit menapa yen kula panjenengan tingali minimal wonten ing paroki dalem menika pancen sampun wonten misa offline, nanging dinten-dinten menika misa offline-ipun nembe ditiadakan. Awit ing sakiwa tengen gereja paroki menika wonten sedherek ingkang nembe gerah Covid. Pancen misa offline sampun wonten. Ananging ing paroki-paroki kula yakin dereng sedaya umat menika nderek misa offline. Wonten ing paroki dalem menika saben minggu yen kula rata-rata ingkang kepareng nderek misa offline lan ingkang sampun misa offline menika nembe 79%. Pancen sampun separuh langkung nggih. Nanging nembe 79%. Tasih wonten 3.1% sing kepareng misa offline menika dereng ngriyayakake. Menika nembe misa. Wonten ing lingkungan-lingkungan menika ugi dereng sacara optimal wonten pepanggian-pepanggian. Lan wonten ing saperangan paroki anggenipun misa offline menika giliran per lingkungan. Wonten sing giliran per wilayah. Saengga umat antar lingkungan dereng tentu pinanggih. Umat antar wilayah dereng tentu pinanggih mergo misane per lingkungan per wilayah. Lan menika sampun kalampah kirang langkung setahun. Nah, kados pundi situasi-situasi ingkang mekaten paguyuban tetep saged kajagi, saged kerawat wontening gesang kula panjenengan. Termasuk ugi tasih kathah umat ingkang nderek misa online. Pancen mbok menawi anggenipun nderek misa online sareng-sareng jam 09.00 utawa jam 08.00 utawa jam 07.00 ning kados ingkang dipun ngendikaaken Bapa Paus wontening homili rikala pahargian Minggu Palem, misa online menika sanes paguyuban, sanes pasamuan suci. Misane bareng-bareng ning ora kumpul bareng. Awit nggih paguyuban panunggalan murid-murid dalem Gusti ingkang kasebut komunio menika mengandhekan perjumpaan fisik. Paguyubaning pasamuan menika mengandhekan perjumpaan fisik. Nah, menika ingkang dados tantangan luar biasa
wonten ing tengahing pandemi COVID-19 menika. Mila kula panjenengan kedah tansah sadar lan estu paham kados pundi kula panjenengan katimbalan krawat panunggalaning murid-murid dalem Gusti ingkang estu tetep guyub, tetep komunio. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapetik saking Injil Yohanes bab 17 ayat 11b ngantos dumugi 19. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Gusti Yesus tumengo ing langit karo sembahyang mangkene. Duh Rama ingkang Maha Suci, kula aturing reksa tiang-tiang menika ingkang dipun kersakaken setya ing asma dalem supados samiya manunggil kados kula kalian Rama. Sadangunipun kula tasih kempal tiang-tiang ingkang dipun pasrahaken dhateng kula wau sampun kula jagi lan boten wonten setunggal kemawon ingkang cicir kejawi anak ing bilai ingkang kedah netepi ungeling kitab. Nanging sak mangkeh kula sowan Rama lan sadangunipun kula tasih wonten ing donya sadaya menika sampun kula cariyosaken supados tiang-tiang wau sami tumut ngraosaken kabingan kula sawetahipun. Tiang-tiang wau sampun kula wedhari sabdo dalem nanging lajeng sami dipun sengiti donya awit mila sanes gadhanipun donya kados kula ugi sanes gadhanipun donya. Kula mboten nyuwun supados sami kasingkirna saking donya nanging supados tinebihna saking piyawon. Mila sanes gadhanipun donya kados kula ugi sanes gadhanipun donya. Mugi sami kasucikna ing kasunyatan jer sabdo dalem menika kasunyatan. Tiang-tiang menika sami kula utus dhateng donya lan badan kula piyambak kula suciaken kangge nglabeti tiang-tiang wau amrih sami kasucikna ing kasunyatan. Makaten Injil dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadangkinase simbah-simbalan adik-adik, waosan Injil dinten menika sami persis kalian waosan Injil dinten Minggu wingi tanggal 16 Mei. Panglimbang kula ing dinten menika mirungganipun kados pundi estu Gusti ngersakaken supados tiang-tiang ingkang setya ing asma dalem Allah menika samiya manunggil. Kados ingkang kula aturaken wonten ing ngajeng kala wau, panunggilan dados tantangane awake dhewe kabeh ing tengahing pandemi menika. Kados pundi kula panjenengan ngrawat panunggilan, ngrawat komunio pasamuan suci.
Mila ingkang sepisan ingkang penting injih menika awake dhewe kudu estu paham lan mangertos bilih komunio, paguyuban, persekutuan, panunggilan menika mengandekan perjumpaan fisik. Mila wonten ing tengahing pandemi menika kados pundi awake dhewe estu membiasakan protokol kesehatan. Adaptasi kebiasaan baru kanthi 5M nggih, memakai masker, menjaga jarak, mengurangi mobilitas, mencuci tangan, lan menghindari kerumunan. Lan Bapak Uskup Keuskupan Agung Semarang nambahi berdoa dan bahagia. Protokol kesehatan utawi 5M menika kedah dados kebiasaan. Ora mung ning gereja rikala nderek misa, ning nggih wonten ing gesang kula panjenengan padintenan rikala srawung, rikala pinanggih kalian tiyang sanes. Nah, yen awake dhewe wis biasa bab protokol kesehatan, awake dhewe bisa srawung kanthi aman. Nah menika ingkang dados rono mbangun paguyuban. Awit sepisan malih paguyubaning pasamuan menika mengandekan perjumpaan fisik. Nek mung perjumpaan online menika dereng kasebut pasamuan. Awit kados Gusti Yesus rikala bojono pungkasan menika nggih perjumpaan fisik, rotine dibagi-bagi diparingke para murid ketemu bareng dadi sak meja. Le bareng ora mung wektune sing padha, misane sing padha, ning ana perjumpaan fisik. Menika kang sepisan. Ingkang kaping kalih ugi pemahaman bilih panunggalaning para murid menika ora mung winates sak lingkungan, sak wilayah, sak paroki, ning panunggalaning para murid dalem Gusti. Wong-wong sing percaya marang Gusti Yesus, wong-wong sing nindakake kautaman-kautaman dalem Gusti Yesus, ya mbok menawa ora percaya. Mila ing tengahing pandemi menika ampun ngantos awake dhewe terus terkotak-kotak. Sing penting guyub sak lingkungan, ning karo lingkungan liya ora guyub. Sing penting guyub sak wilayah, ning karo wilayah liya ora guyub. Sing penting guyub sak paroki, luar biasa, ning karo paroki liya ora guyub. Nah, menika tantangan. Mila Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kita nyuwun ing ngarsa dalem Gusti. Mugi yang Roh Suci ingkang nuntun gesanging pasamuan, ingkang nuntun kula panjenengan sami estu paring kekuatan lan paring semangat anggenipun kula panjenengan ngrawat paguyuban, ngrawat panunggalaning murid-murid dalem Gusti ing tengahing pandemi menika. Mugi-mugi kula panjenengan tetep saged mbangun panunggalan ing antarane umat Katolik, ora mung winates lingkungan utawa wilayah utawa paroki. Awake dhewe uga bisa ngrawat paguyubaning umat Kristiani, ora mung wong Katolik, ning yo karo sedulur-sedulure awake dhewe sing Protestan. Awake dhewe bisa uga mbangun paguyubaning gesang pasrawungan kalian tiang-tiang ingkang mbok menawi mboten pitados ing Gusti Yesus, ning gesangipun selaras kalian kautaman-kautaman dalem Gusti Yesus. Mugi-mugi kanthi menika awake dhewe sansaya dados agen-agen panunggalan ingkang dipun kersakaken Gusti Yesus, supados samiyo manunggil kados kula
kalian Rama. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.